Hadis Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam menika ngendikan, "Man hamma bihasanatin falam ya'malha katabahallahu indahu hasanatan kamilah." Sapa wong sing duweni niatan ingkang sae, niatan badhe ngamal soleh, falam ya'malha, qadarullah boten saged, boten keturutan. Allah Subhanahu wa taala paring ganjaran setunggal kesaenan kamilah komplit. Nah niku nembe niat ingkang sae. Jadi dereng saged ngamalake niku pun sampun diganjar Allah Subhanahu wa taala.